Walah. Cita-citaku iki jane mbiyen pengen dadi astronot. Ora kesampean ya ta. Saiki malah dikon nyanyi ning jero pawon ngene iki. Kata-katane piye Kang? Kata-katane ya. Urip ning donya mung mampir nempe. Artinya apa Kang? Artinya ya nempatke pikiran sing apik. Iya. Musik. Nelongso tenan. Sido Mekar Kerocong DC Musik. Artis dari Sragen. Sikat. Kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro Tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwe